Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu bi kulli syai'in muhita. Walillahi lan iku kagungane Allah mau te apa wae samawati kang dalem pira-pira langit. Wa malan apa wae fil ardh kang dalem bumi. Semua kagungane Allah apane milkan kepemilikane. Milike ya kagungane Allah khalqan lan kedadiane. Sing dadekno nggih Allah wa abidan lan keperbudakane, kekawulanane. Wa kana lan ana sapa Allah kuli sing lan sakjane perkara mukhifan ing sing liputi. Mesti liputi niku mboten tempat, mboten ijtihad. Apane ilman ilmune. Wa qudratan lan kudroh. Mesti liputi ilmune lan kekuasaan. Alam yazal tegese ora sing-sing sapa Allah selalu. Mutasifan bersifatan tidak dikatakan mengkono-mengkono bikul disik muhito. Wa yastabtuna kafin nisa. Wa yastabtulan podon jaluk fatwa, jaluk saran, jaluk keputusan. Istifta ini jaluk keputusan fatwa. Sopo wong akeh. Sama sahabat iki sahabat ka ing sira. Ayat tubuhna se padha goleki sapa sahabat mingka sang sira Muhammad al-fatwa ing keputusan hukum fatwa keputusan hukum film nisa ing dalam masalah wong wedok visa nisa ing dalam masalah wong wedok wa miratihin lan warisin nisa kul ngucap sira Muhammad lagu maring sahabat ngucap ngene ya Allah yusti kunci Allah yusti bakal ngeki fatwa sapa Allah ing sira kabeh. Ihina ing dalam masalah ini bisa. Wa ma yasta'alikum fil kitab biyataman bisa. Wa malan ngeki fatwa pemah. Silakan den wacana pemah alikum ngatasi sira kabeh. Fil kitab ing dalam Quran. Ayat Quran itu sih Quran. Min ayatul miras saking ayat warisan. Terus niki wonten ataf wa yuftikum aidan. Mungkin kalau terang-terang yang kota sebab nuzul ya. Wa yuftikum lan paring fatwa sapa Allah kum ing sira kabeh enten kan maneh. Fiyataman nisa ing dalam yatime boro-boro. Fiyataman nisa ing dalam yatim wedok. Maknanya itu makin halus pulau sing paham. Yang yataman nisa yang dalam yatim itu, ini termasuk Indo-Fantik. Mesti ini nu yataman nisa artinya yatimnya wong wedok ini bukan maksudnya ayat ini nu yatim sing wedok, bukan yatimnya wong wedok, yatim sing wedok. Jadi ini keluar sangko adat Indo-Fa. Alatika, latu tunahunna kang ora iso ngekei. Latuk tunahunna kang ora iso ngekei kecukupan sira kabeh guna ing bisa. Kowe ra iso ngekei mak ing apa wae, mak ing perkara kutiba kang den wajibno apa mak. Lahuna manfaat lam. Ilaha maka sabat wa alaiha sabat. Ilaha ni biasane nguntungno, nah wa alaiha mungkin. Lan iki nak maknane laha manfaat wa alaiha madharat. Laguna mereka ini laguna kang manfaat hak kedua nisa nang mirofi sang warisan. Suwatar hubuna lan seneng sira kabeh ayyuhal auliya. Iki an utofi. Ini Imam Suyuti ngangge an. Ini sampean tulis ya. An niku sebagian tafsir. Rata-rata ulama darani fi. Jadi rohiba ya rubu niku maknanya itu terserah muta'alaq ya. Sekali-kali kalau terang nolaku. Lapat rohiban itu lapat sing maknanya itu seneng atau gedeng itu gantung alatu ta'aluk. Kalau kalian ini jadi lapat rohiba ya rohbanan itu gantung nenggone alatu ta'aluk. Jadi misalnya buat rohbuna kok an itu gedeng. Tapi nak alatu ta'aluk niku buatan an itu maknanya seneng. Ini katanya gitu, yang terkenal misalnya ayat yang terkenal tangan wa mayyar wabu amilati Ibrahim ilaman sabiano nafsa ora gedeng sangka mila Ibrahim sapa ilaman sabiano nafsa
Mergo alatu ta'aluk nang an maknane gedhe. Terus paman rohibaan sunnati falisan apa? Paman rohibaan. Pokoke angger an artinya gedhe. Tapi ketika tidak dengan an atau sama sekali tidak alatu ta'aluk maknane seneng. Ya, maknane seneng. Ketika enggak ada an atau muta'alaqil liyane an. Misalnya rohiba fihi maknane seneng. Rohiba lalu maknane apa? Seneng. Jadi kata ayat wayat unana rohobau warohaba. Niku pargobu. Jadi rohiba itu maknane ngoten. Iki Imam Suyuti nganggo manuk an. Berarti gedeng. Kowe gedeng antang ki hunda yen to nikahi sira kabeh guna ing bisa. Lidama matihinna krana eleke bisa. Versi Imam Suyuti. Wa tak dulu nahunna ngalang-alangi sira kabeh guna ing bisa. Kowe ngalang-alangi ayat azabat yen to nikah sapa nisa. Mergane apa tomaan krana seneng sini rosihina ing dalem warise nisa. Ya kula terang. Ayuktikum tegese fatwa sapa Allah kum sira kabeh. Allah tafalu yen to orang lakoni sira kabeh dalika engkon-engkon antang ibu sudah. Nah ini terus sing niki wal mustad'afin ini Imam Suyuti nafsiri wa fil mustad'afin. Jadi wa targhubuna antang ibuhuna niku wal mustad'afin diatapna tenggene fi yataman nisa wa fil mustad'afin. Lan Allah fatwa ning gone masalah wong-wong sing lemah. Kula bali malih. Ini dikane ulama-ulama termasuk ashabul i'rab fil Quran, termasuk ayat-ayat sing i'rab angel, sing i'rab nahwune angel. Di Quran wonten sekitar 7 ayat sing nahwune ku bulet. Saking bulete kabeh ulama le nafsiri beda-beda. Sampeyan ora ora tafsir dadi ora bulet. Ora bulete ora. Paling enak. Wal mustad'afin. Wabe wong Islam marka ini. Ya ayat ora kaitan di rezeki mbek Jember Padang kuburan itu apa dipaham. Wong awam lah paham agama minta batin fil ardi ala itu populer. Mergo urusan rezeki. Bindone wong Islam wong urusan rezeki duit wedoan populer. Sampai wong awam hafal wa minta batin fil ardi ala wahi. Itu mergo urusan duit, urusan rezeki paham populer. Ayat tawakal yang populer, kalau tawakal dia jangan awal enak. Wongnya tawakal ala Allah bahwa Allah pasti tawakal dicukupi pengiran. Sini populer kau enak awal. Ada orang ayatnya yang hukum-hukum ini juga serata menarik. Mereka serupet. Saya ini dilatih ngapa lo ayat yang orang menuruti nafsu. Masuk ayat-ayat ini. Wal mustad'afin. Lan Allah fatwa ning masalah mustad'afin. Ayo siwar bisa singkat cilik-cilik. Minal wildan saking pira-pira cah cilik. Iki mungkin kula terangno. Terus antuk tuhum niki versi Imam Suyuti kula matur. Antuk tu yen to fatwane antuk tu yen to ngekeki sira kabeh. Gum ing sikor. Ke ngekeki hukuk gum ing pira-pira hak-hake sikor. Mungkin pengeling ngajine sesuk mun terus mulai. So, mungkin tanggal malam Jumat insyaallah kalau nomor mulai malam Jumat insyaallah malam Jumat itu akad Senin atau Rabu gitu. Kalau sesuk wong ya. Berapa jumlah malam Jumat insyaallah ngaji. Wal mustad'afin. Allah paring fatwa antuk tu yen to ngeke sira kabeh mustad'afin hukum ing boro-boro hak-hak mustad'afin. Terusane ayat niki wa antaqumu liyata ma fil qismi. Wa antaku mulai ento jumeneng sira kabeh. Wa ya'murukum dise perintah sapa Allah kum sira kabeh. Antaku mulai ento jumeneng sira kabeh. Liyata mamaring pira-pira cayatim. Oleh jumeneng oleh berdiri bil qisti lan adil. Manane bil adil lan adil pemiro ing dalem warisan wal mahri lan mahar. Mun kula terang asal ini mulai watafuna ka misal. Di misale kula niku gadah anak wedok. Kula mati. Ini cawe wedok ini yatimah. Kemungkinannya cawe wedok loro. Selawase kemungkinannya cawe wedok loro. Nek ora elek ya ayu. Semenyangkut dunia nek ora kere ya sugih. Wis kemungkinane iku tok.
Lah Arab Jahiliyah itu gak ada tradisi ngeten paman-pamane. Jadi adik kula, paman. Paman termasuk waris, mergo akul mayit. Anak ya waris. Niku nak bocah ayu. Tiang-tiang rebutan ngawin. Lah anak ngawin itu dijual, artinya dijual niku mas kawinin kuat. Cara adat Arab niku mas kawinin kuat. Jadi akhirnya paman-paman untuk loro, untuk komisi kok mas kawin. Gini gue senape ngawin dikon bayar larang. Ya untuk jatah warisan. Kau wedok terus melok wong lanang. Ini ada jadi ya. Terus kemungkinan kedua wong wedok wae. Lah anak elek ora kawin, ora oleh dikawin. Padahal waline itu kan pun adik kula. Nggih, mergo waline yatim itu ora akul majid, berarti kula. Jale bapak kan mboten enten, berarti waline anak kula ora dulure kula. Niku akul napa? Majid. Waline mau ngawekno. Mergo nek dikawekno otomatis melok wong lanang. Jadi ora dikawekno. Tapi dalam rangka meres supaya dalam kendali ini. Jadi gara-gara cahaya yatim niku gak dikawekno otomatis waline niku pamane terus. Lalu ujung-ujungnya pamane terus menguasai asetnya terus. Aset kewarisan. Asbab nuzul ini ngoten. Nah ini terus Allah duka ngendikan wa ma yus'alikum fi yataman nisa allati la tu'tuna ma kutiba lahum. Allah fatwa menyangkut yatim cawe wedok. Sing kuwe ora iso ngekeki hak-hake, la tu'tuna ma kutiba lahum. Termasuk hak-hak warisan lan hak-hak nikah. Niki mulane disebutno la tu'tuna ma kutiba lahum. Minal miras. Nah terus ini sing ikhtilaf. Watar gobuna. Watar gobuna ini sampean antuk tafsir liya wonten sing nafsiri gedhe. Nah, gedhe niki anut Imam Suyuti, gedhe. Kowe iku ra gelem nikahi wadon-wadon sing elek krana elek. Tapi kowe yo ora gelem nikahno mergo tomaan pimira sing. Kemudian adat niki pun ilang. Paham ya? Itu kalau baleni malih menyangkut cawe wedok yatim niku wonten adat jahiliyah semacam. Nah, itu terus direvisi Quran. Adat itu harus dilawan. Wah, akhirnya Quran gak ada adat, gak ada keputusan, gak ada fatwa. Cawe wedok yatim itu hak warisannya harus diberikan. Begitu juga hak nikah. Cek ayu, cek elek, wali ini wajib nikah. Terus paman sebagai wali. Nah, ini waris asubah, ya dikek waris asubah. Tapi tidak punya hak sama sekali untuk ngatur-ngatur menyangkut otoritas perkawinan. Kalian otoritas pengelolaan harta. Oke. Umpama dekne kok tenan kepengen ngelola hartane nggih, kudu sing apik. Jadi kudu sing disebut ayat sebut ini Bu. Wa saluna ka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhaliduhum fa ikhwana fa ikhwanukum. Kowe takok menyangkut yatim. Nek kowe manganem kumpul dadi sitok ya mangan sing apik. Maksudnya kon ngelola napa? Warisan sing apik. Dan ini penting kalau cerita nih. Masalahnya ini ayat-ayat sing dianggap ulama ini termasuk angel ya, robe. Ini kalau matur via taman nisa itu nak cara nahwu yatim mudah ning nisa. Berarti arti umumnya mesti yatime wong wedok. Padahal maksudnya mereka mboten ngoten. Yatim sing napa? Cah wedok. Dadi cah wedok yatim. Kali-kali bakal sayap sing angel. Ini termasuk masalah ayat-ayat sing angel. Sing ulama niku khilaf. Tapi khilaf ya robet tok. Nah artinya sepakat ini menyangkut kepedulian Al-Qur'an ini masalah yatimah. Masalah-masalah kaya. Mulai riyen ngoten niku soal wong mek untume dhewe. Wa ma taf'alu min khairin fa innahu kana fi alima. Wa ma ta'abu taf'alu kang lakoni sira kabeh min khairin sang kaafian. Fa innahu lamun kesatemne Allah kana ana sapa wa bihi lan syai wa aliman dak sing. Faida jiku mongko males sapa Allah kum sira kabeh bihi lan khair. Faida jiku mongko males sapa Allah kum sira kabeh bihi lan khair. Ini cek menyangkut wong wedok terus saat ini masalah wa ini mur'atun khafat min fa'liha nusuzan au i'radan fala junaha alihi ma islihati lahu masulha wasufu khairu ukhbiratil anfusus. Wa ini mur'atun lamun wong wedok
khofat kuatir sapa imro'ah. Wong wedok sing kuatir tawakkuat si arep sapa imro'ah. Lafat imro'atun matuun den rofa'no bi fi'lin lan fi'il. Yufassiruhu ingkang nafsiri hu ing fi'il apa khofat lafat khofat. Tawakkuat tegese arep sapa imro'ah mimba liha sange bojone imro'ah zauji. Arep nusuzan ing urip. Maknane pure iku taruf fu'ahu tegese moe Zaud. Macam bener wae kula nak maca tafsir tenanan mboten ati guyon. Nak maknane ini mboten. Dadi niki sing pure ora ada Jawa, pure iku wong lanang nang wedok. Wong pure nusus lanang kok wedok. Ora ada di Indonesia. Wedok, ada di Indonesia. Tapi ini ayat batas puri wong lanang. Jadi nusus yang mriki ini sing puri sing lanang. Tarafu abu tegese puri Zaud. Moe Zaud, angkuhe Zaud, alih ngatasi marah. Bitarki mudo jaatiha kelawan tinggal ngumpuli marah. Wa taksiri lan saenake dhewe popeko finafaqoti yang dalam nafaqoi marah. Mergo ibu dia krana gedine marah. Dipakai. Nah, kalau bolak-balik matur sakjane wong Islam terutama kados kula jenengan yang terpelajar. Niku mboten amen ngapal ayat urusan rezeki. Kali-kali ngapal ayat tentang fenomena sosial, tentang hukum-hukum sosial. Hukum sosial wong dijodoh niku niku sing lanang jelalatan gara wong luwih ayu. Sing wedok jelalatan gara entuk wong lanang luwih mapan. Wis mulu sunah pangeran mulai gitu. Iki masalahe ngoten. Sing wedok gedeng, sing lanang wis ora pati duwe akeh, kakean tingkah. Lah sing lanang wa tumuhi ainihi lan tertujune mripate wong lanang ila asmala maring sing luwih ayu minhan timbang bojone. Sing lanang jelalatan luwih minat wong liya. Utawa ora nganti nusus tapi awake rodon utawa mengo. Mengo anha saking zauja diwaji lan wajah sing lanang. Ya seragam ngumpuli ketemu sing wedok pelingak-pelingak perkara lagi seneng wong liya. Lha iku piye rumuse fala junah alihi ma istihad bina masuk. Fala junah mongko ora ana bebaya iku mujib, ora ana salah. Maksudnya ora ana salah sing apik ali mak ing atase zautan surga. Ayyas sholahan kira Imam Suyuti. Imam Suyuti niku gadah kira ayyas sholah yen to padha damel sapa zautan surga. Fihi ing dalam ayat sholah itu mutat ing dalam letak fil asli ing dalam asli fisot ing dalam sot. Sebab kiraatin kiraah kita nu ayus lihat bina rumah apa suka. Nak kiraah sebagian kiraah ayus sholaha bina rumah suka. Nak kiraah kita ayus lihat bina rumah suka. Wafi kiraatin yang dalam kiraah ayus lihat rupanya dawus lihat min aslaha sangking mandi aslaha yusliha. Bina rumah yang dalam antara ni saud dan saujah sulhan kelawan damai tenang. Damai fil kosmi ing dalam hibiran misalnya bujune kata wan nafaqah lan nafaqah di antak trukala huse lamanya ento tinggal sapa Zaud dia sapa Zauja lalu maring Zaud lalu maring sayan yang perkara tolaban krana golek iki bakal suba maring tetepe kekancan tetepe pertalian fa in radiyat bidzalika mung kalamun ridho sapa mar'a bidzalika kelawan suluh. Ya berarti masalahnya jelas. Fal amru zahirun itu. Karena lagi dia mana fal amru zahirun. Dijawab ini dibuang fal amru zahirun. Wa illa lamun ora fa'ala zauji mongko ing atase bojo ayu wa ya yen to nuhoni sapa zauj ing zaujah hakko ing hati zaujah ayu fariku ha to misai sapa zauj ing zaujah. Terus wasul khoi pasuku tidami khairun wa apik. Luwe apik minal firqati tinimbang pegatan manusia lan purek balik radilan. Wong iki kula terangno. Ini wamen ngaji tasawuf, dan ini ngaji hukum fenomena sosial. Jadi menyangkut lanang wedok, niku banyak ketentuan hukum. Jadi misalnya wong sing ambek bojone serapati seneng, cek sing wedok rapati seneng atau sing lanang rapati seneng. Ini jalan keluare niku nerusno pernikahan dengan baik-baik. Atau pegatan dengan baik-baik. Jadi Quran tegas, atola kumarutan.
Tapi Quran itu karena sesuatu mesti terkait ambek jenenge duit. Niku terus ana kulo. Kalau tak cerita hukum Islam sing seruat-ruwet, mesti ana kulo. Dadi nak sing wedok ra seneng. Nggih. Kulo niku sing wedok ora seneng terus ngakoni rapak, cara Jawa ngakoni rapak. Niku dadine kulo. Kulo niku mboten dadi tolak, mboten ngurangi tolak, tapi dadi malah tolak bain. Kulo iku ekstrem. Mulane ana sing darani bain suhuro. Misalnya, mas aku pegat, dia nak megat aku, tak kayak duit 1 juta. Itu jenis kulo. Ketika sing lanang megat, itu jenis apa? Kulo. Jadi penyelesaian cara Quran itu kalau secara baik-baik udah bisa. Misalnya dipegat secara api-api rano popo raiso. Itu kon megat nang kulo. Ini mampu kompensasi ini. Tapi nak wali aneh rawol. Sampai megat. Terus jaluk, mau sampean dhewe sing karep megat. Model koyo ada Cirebon sebagian kula diceritani kanca Cirebon sebagian niku wong lanang lumane ra karan mbek sing wedok. Lah nek kok pegatan dijupuki kabeh, termasuk bifat-bifat temari dan. Lha tak cerita ilmu sosial. Jadi betapa Quran itu detail sekali sampai urusan sing cilik-cilik dibakar. Termasuk hulu. Sampai saking ekstreme Quran niku bakas sing kaitane wong lanang. Niku ngeten. Kowe iku nek megat bojomu sing karepem dhewe. Iku ora oleh duwike mutu sing mbok kene mbok jaluk meneh. Bahkan Quran itu ekstrem, contohnya itu nganti urusan blodor. Wakai patak kudunahu wakat afdol ba'dukum ila. Wes tau blodor bareng macam pentalan nih mbok jaluk meneh. Wa afdol ngono wae blodor. Wes pancene wong lanang itu jauh beda jauh wis nemen saring transparan vulgar. Dadi istilah Quran wakai patak kudunahu wakat afdol ba'dukum ila. Jadi iku ilmu sosial iku ekstrim. Ora oleh, tau mbok kumpuli tau mbok papakno. Lah iku muga betung kene sarkem wis entek akeh padha ae. Muga kowe zina tuku entek akeh. Mergo nanti tangleti, Gus, cawe tok nek matri ape matri. Muga BTS juga matri anggere wong keluar malah zina kabeh. BTS semakin larang semakin apik. Nah sing keluar wong sithik otomatis zinane wong sithik. Mungkin kalau tarif BTS kudune 2 miliar. Jadi akhirnya ada wong sira kuat zina. Tambah ramatre tambah gede malah wong zina. Wong wedok ngoten niku. Masalah wong wedok Quran bakal semua anti ekstrim. Termasuk kemungkinan hulu. Ini kalau bolak-balik matur, kecelakaan terbesar umat Islam termasuk ulama. Ini itu tidak berani membicarakan hukum sing kaitane sosial. Nah, ini peringatan iki madem bareng. Gak wani. Mergo mesti pengapesan. Ora pengapesan piye? Matur rawan arjul kok kamu alam bisa. Mentung fikih ini mesti wa ala rajul nafaqatu ahli wa suknahum. Mesti rawan. Kok tak bisa dekne iku numpak. Jadi hukum teng Jawa iku wong ndak berani, punya keberanian tuh nggak berani. Mereka mesti melanggar sing kaitane hukum lanang wedok. Ana hukum sing kiai mesti rawani walid mutallaqati mata'um bil ma'ruf. Wes mbok pegat lah tetep wajib kok seneng. Walid mutallaqati mata'um bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Sebagian ayat diterangno haqqan 'alal muslimin. Nek kowe muttaqin tenan wong sing mbok pegat lah jek rumah. Nek kowe muslimin tenan wong sing mbok pegat lah kudu mbok rumah. Terus Quran gak ada hukum ekstrim menyangkut nafkah. Kowe sugih wajib nafkah, kere wajib nafkah. Ini kok alal musiki qadaruhu, alal muktiri qadar. Lah hukum sosial ku ilang teng kiai Jawa. Rata-rata ulama itu ilang. Gara-garane ketentuan Quran sih dilanggar. Jadi pertama kawin yo nek. Saya kawin kok rezeki ono-onoan. Kawine wis terprogram. Sekumpul mertua. Dari gua ada engkak neng-nengan barang. Jadi hukum hukum pokok itu mesti langgar. Paham ya? Orang wani bakah niku wis ra wani. Mergo mesti napa melanggar. Keadaane. Bakah ra wani. Lah Quran dibakar. Sing wedok ora seneng. Kon kompensasi secara sosial. Niku kon megat terus dibayar. Ini dibayar ini penting. Kalau nak cerita di sini kisah nyata. Syed Muhammad wong alim saya. Ini termasuk garwane ini wonten sing tiyang ludan. Bener ponakane mondok teng Guru.
Sayyid Muhammad itu kan garwa sing keberapa itu kan rata-rata dipegat. Intinya di Furqah. Niku di Furqah karena beliau itu melakukan wali mutolakoti mata'um bil ma'ruf. Niku terus diwasel. Wasel Arab, wasel sugih. Niku kena nggo mondokno ponakane, masuk ponakane pinggan kula. Ngantos didamel gawe bisnis saged nyukupi keluargane. Jadi bapaknya cawe itu. Jadi beliau sering nelpon tentang keluarganya. Sudah nikah belum? Pokoknya disarankan konang nikah. Itu sebelum cawe itu nikah. Itu dikei kecukupan ngasih kena mondok adik-adiknya pernah-pernaan. Saking aja, ibu dipegat. Ibu cek dicukupi nganti ngono. Nah kita cek bojone ora dicukupi. Padahal cara Quran wali mutallaqati mata'um. Quran bakas yo detail. Sampai ketika gua pegat jebule cek nyisoni anak. Fa in arda'na lakum fa'atuhunna uju. Umpama gua pegat cek nyisoni anak yo pahi. Lah wong NU itu paling pengapesan bakas duit bakas sopan. Tapi tetap duit itu paling butuhan. Tidak siap bakas. Terus gua pegat nyisoni anakmu yo bayar. Terus gua pegat lah ya matamu ora siap, mesti bakas duit mesti pengapesan. Akhirnya orang wani kesiapan monis hukum itu tidak berani. Sebetulnya kalau sebuah negara atau seorang ulama, negara atau ulama itu sama, harus punya keputusan baku. Dia nak megat, dia kuat biaya itu. Nak nyusoni anak biaya itu. Sehingga keputusan ini syukur-syukur bisa menekan songkok tolak. Selama ini sering terjadi tolak itu pikirannya kita santri. Tambah tolak terus lepas. Sehingga ketika nikah jadi problem, tolak dianggap jalan keluar. Mungkin agar bertolak rumah sana rana kuat kewajiban. Padahal mungkin nyongkong kewajiban mungkin kepertimbang ulang. Mereka bar ditolak pun di orang hukum mata'um bil ma'ruf. Wali mutallaqati bil ma'ruf. Ini istilah pengiran hakon wajib ala mutakin, hakon ala muslim. Wah hukum itu dilanggar kabeh. Wah hukum itu wong NU diaten ambek duit ora siap. Misalnya filosofi jihad, jelas-jelas orang Quran wajah itu diamalikum, wa anfusikum itu melibatkan duit. Ini jihad itu gak iso, gak ada sarana, orang siap. Menyangkut jodoh-jodohan, ya orang siap. Nah Quran itu dihitung, menyangkut duit urun dihitung. Itu jelas, hukum itu jelas. Ya. Bahkan menyangkut soal kiai, tahu dibakas Quran senajan toh akhirnya mau dilakukan bisa. Ini ku. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum. Kowe nak sowan rasul, lah konsultasi mbek rasul tentang hukum, kowe kudu bayar nabi. Kulo nanti sedang ngerti ini pas bertamu dan yang sedan sowan kulo nak. Gesirine nopo wong sowan nabi. Nabi itu seorang sing tiap pidato menilai as'alukum aliyasir. Aku ora njaluk upah. La as'alukum alimal aku ora njaluk duit. Tapi ada ayat ya ayyuhalladzina amanu idza najaytumur rasul faqaddimu baina yadayna najwakum. Kowe nek konsultasi mbek rasul sedekah. Malah tulisane ayat ekstrem dzalikum khairul lakum adhar. Perilaku sedekah itu luwih apik lan luwih suci. Kalau jawabnya dan saya yakin jawabannya begitu. Sebenarnya ketemu pangeran lah mantep. Wong sowan kiai, sowan nabi ya. Tak mesti juga itu. Rata-rata kiai sak medhit-medhite juga itu. Sembayang paling gede. Tengah lomo itu jajan. Paling jauh gak tomak. Kalau bulan balik, kalau sering matur tentang santri mikir, paling jauh itu gak tomak. Kalau kiai misalnya kiai juga, kok sampean suka imangan enak disukai sini nak leyo. Mengambil dihormat kalau ngono kok iso salam tempel 10. Paling jauh itu gak tomak, membunuh tomak. Mergo ngrok sekali sedekah diwajibno. Wong kepikirane wong sedekah wajib aku ora iso ngekeki. Terus pikirane iki sopan. Tapi ketika sedekah tidak wajib, pikirannya sama malah tomak. Wong sugih ngekeki aku mau ngene. Mbak ya iku sugih. Malah kudune mikir aku sing mikir ini. Mula bolak-balik kondo nang Mas Romanto santri sinten mawon. Nek ana masjid dibangun tek 100 juta utawa 200 juta untuk nek sampe. Tukang becak sing nyumbang 5.000 paling gak pikirane wong tek atusan juta kok nyumbang 5.000. Merasa salah. Tapi nak sing orang nyumbang blas malah pikirane ora dadi wong suga-suga ora gelem nyumbang. Negara ya ora peduli. Jadi wis ora nyumbang atine bosok. Mergo pertuntang. Tapi nak wong nyumbang mesti atine apik.
Nah iki pentingnya nyumbang nek kono tok ndadekno ati ya. Iki jenenge pengiran dalikum khairul lakum. Sedekah ning Nabi luwih ndadekno kowe suci. Yaiku membunuh Thomas. Lah iki ilmu sing dilalekno mergo pengapesan bekas dhuwit. Sampeyan kula kandhani ngandel kena ora kena tapi iki dawuh Allah. Nah, kowe ora ngandel ya kafir, Bro. Istilah pangeran menyangkut nafkah. Uiddat lil muttaqin. Tarif muttaqin ya alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Lah iku sing ora aja bocah yunfikuna fis sarra wa dharra. Lan masa-masa sulit. Lah kita lu ngaito paling seneng melarat di bawah atas, melarat entar-entar kok di berhubung melarat tak pondokne kula ora kelar kuliah wis mondoke krana alasane mah. Terus selalu saanane wong melarat. Wis mondoke krana melarat. Sang saanane krana melarat. Lek pondok cilik sing krana melarat. Bareng golek rabi. Ini sing rabi saanane ora apa. Melarat digowo tok ndi. Mestinya ada gitu jadi umat Islam. Kewajiban itu kewajiban. Soal saya itu takdir melarat dia takdir. Dari Imam Syafi'i kewajiban tidak bisa gugur. Al-maisur la sutu bil ma'sur. Sesuatu yang mudah gak bisa gugur karena kangen. Misalnya ngeten, kula melarat. Gak di duit 100.000. Apa aku ora iso sedekah masjid saya? Sale saya ora duwe, apa aku ora iso sedekah sak ketre. Jadi itu pentingnya menjaga stamina sak tomak nih. Siji gak tomak nomor loro lahirno tanggung. Walaupun akhir melarat terus ramal nganggo masjid itu, kan tetap melok nganggo. Ketika sampai miskin tetap melok nganggo kan? Tetap melok nganggo masjid itu kan? Melok nganggo sira urun. Paham? Urun nganggo. Ora iso Quran ra iso, mulane menyangkut sedekah dan istilah Nabi alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Masa-masa susah. Engko harus kurang fatwa nang budi-budi. Ini penting untuk menjaga stamina. Penting sekali. Kulo bolak-balik, kulo nu kiai, bapak kulo kiai, kulo sing di sana. Kulo niku sakniki bapak kulo secara lahir. Ini Mas Darwi sing ngertos keluarga. Kulo nu gak ada mobil kijang, gak ada sedan, gak ada mobil grondol. Sekondang aja cara lahir. Berarti telu mobil kulo. Bapak kabudut waris kulo di mobil telu. Sawah yo mbok. Nomah kulo gitu. Lha enggak tenan iki, Romanto karo macam-macam. Masuk begitu. Kulo cerita ini sing kisah nyata. Mbak Dalem sing melok bapak zaman bapak kula menangi lami. Mbak Dalem sing mboten gadah. Niku sing mboten gadah sange mboten gadah ini sowan bapak ini sering ngaturi lombok, njen duwene lombok. Bahkan wonten sing bapak iku pandhi besi Mas. Iku ngeke ibu pesene wae. Itu bapak. Tapi efek sanggo iku sing kula critakno sing buruk kula cerita. Santri sing biasa ngaturi, senajan ngaturi peso lombok. Iku pikirane sak ake bapak ambek keluarga. Saat lari. Terus selalu pikiran tomak, bapak sugih, anak-anak makan betul. Tapi santri sing ora tau sedekah. Pikirane ku tomak. Artinya tomak niku nggih padha ora candal. Apa ya iki? Pikirane ku tomak. Lah sedekah mboten penting jumlahnya membunuh tomak, membunuh tomak. Sama ben biasa berpikir melok nganggo melok jadi alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Lah kita mendina maca Quran tapi enggak adil. Alasannya la yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ora maksa kecuali mampu. Lu yang jelas mampu. Nak 1 juta rugen enggak mampu. Tapi nak 50.000 mampu. 50.000 ora mampu. Sopo 1.000 ora mampu. Lha ora diterusno, nyangkone ora mampu total ora iso. Kowe ora iso nyumbang masjid 1.000 bener. Tapi 1.000 kuwasa ora. Itu kuwasa kan? Bahkan banyak sekarang itu fenomena kemiskinan itu membunuh izzatul Islam. Kalau hitung contoh, misalnya wonten jamiah istighosah, nopo jamiah masjid, nopo jamiah Quran, nopo jamiah. Sama hitung itu nih, secara matematika, betapa dosanya kita. Jamiah NU, misalnya istighosah kubro, jumlah uang taruh saja 1.000 wong. 1.000 wong itu per orang makan senilai 5.000. 5.000 per 1.000. Rantai 5 juta. 5 juta itu nak wong 1.000 sing sugih papat itu terus dibebano papat iki. Akhire wong papat urunan 5 juta dibagi wong 5 lah 1 juta. Ya 1 juta. Nggo makani wong 1.000. Gara-gara liyane sing sugih gak urun blas. Paham iki ku ngono tenan iki fatwa. Oh tanggo ketemu pangeran fatwa kula. Lha kula gak main-main. Berarti wong sugih 5 itu kelangan duit 1 juta nggo makani wong 1.000 sing ora urun blas.
Akhirnya energi umat Islam ini habis. Umpama sing melarat, yaiku mau jumlahe 955. Urun kabeh go awake dhewe. Taruh saja urun 2000. 2000 ping 1000. Iku wis 2 juta. Nggih betul. Nak urun 3000 wis 3 juta. Apa kira-kira ora melarat wong NU? Apa kira-kira ora kuat wong NU sing istighosah urun 3000. 3000 ping 1000 3 juta panitia duwe gas duwe. Di Rasul mak 3 juta wis iso mikir. Sehingga apa? Energi umat Islam sing sudah 5 mang, misale urun 1 jutaan kena nggo gawe yayasan yatim piatu utawa kena nggo gawe madrasah, utawa kena nggo gawe Izatul Islam sing liya. Mergo apa? Energinya enggak terkuras untuk sing melarat. Jadi kita ora adil, wong melarat itu malah menghalang-halangi Izatul Islam. Mestinya wong Islam menengah atas wis mikir Izatul Islam kok gawe universitas, di rumah sakit, gawe sekolah sing mutu. Tapi kesedot gara-gara sing melarat gak urun blas. Akhirnya duit data Izatul Islam entek urusan kelapa. Wah. Padahal kita wong Islam menengah kudune bakasane Izatul Islam. Ya. Niki kula fatwa ndak main-main. Kula nu gak ada perbandingan ning gone perang Zatul Usra. Sampeyan delok malih teng sejarah perang Zatul Usra. Sing disebut ning Quran, laqad tabawu ala nabi wal muhajirin wal ansor. Alladzina tabba'uhum fi sa'atil usra. Mimba di maka tazihu qulubu fariqin. Zaman perang Khandaq itu sejarahnya. Sahabat yang kaya kayak Utsman turun 1000 unta. Sebagian ulama dua kaya urun 50 unta, 50 jaran. Terus berapa kontainer terus ini berapa ton beras. Sayyidina Utsman itu kaya raya. Sahabat Abu Bakar urun 4 unta berapa. Lah sing melarat. Sahabat paling melarat itu sakmut betul piyambak. Ini kisah nyata. Ana sing kuat gawa kurma loro. Kurma loro wae dipangan gentenan mbek kancane. Iki jenenge perang Zatul Usra, perang yang paling sulit. Tapi gara-gara sing melarat ini yang penting, ini yang perlu itibar. Gara-gara yang miskin go beras dhewe, minimal dana-dana besar itu dialokasikan untuk senjata. Orang tak go urusan kelas, barang go sing melarat terus nyelesaikno urusane dhewe iku mangan go. Ini penting sekali sehingga energi yang sebakasane wis izah itu Islam. Visi-visi besar cara saiki itu gak entek gue mau energi urusan kelas. Lah NU itu masih begitu, kita santri masih punya tradisi itu. Kan kalau nak mulang dengan santri jam kalau bolak-balik umpama aku itu melarat, aku sugih, aku kan mondok nang Mekah, kau jangan aku pakai rambut nang Mekah. Wong kowe terkirim juga. Ini apa Mas Darwin nanti haji ping 3. Haji kan mondok Mekah. Kowe sugih mondok Mekah. Aku ora tambah aku melarat. Lah kita ini sering begitu melarat menghalang-halangi tema Izatul Islam. Lah saiki pengen ngomong nak saya boleh Lukman. Saiki misale istighosa kubro wonge 10.000 ten. 10.000 sing sugih 100. Nak sing sugih 100 misale urunan 2 jutaan. Iku wis dadi 200 juta. Saged digawe sekolahan, digawe masjid sing mewah atau digawe yayasan sing maju. Tapi nak dhuwit 2 juta wong 100 sugih kon urunan 2 juta dadi 200 juta. Mergo liyane ra urun kafir antek go mangan tok nggih mboten. Nggih mboten. Di gara-gara kere ra urun, anggaran go Izatul Islam ilang kabeh mau urusan kelas. Padahal umpama wong 10.000 ra istighosah go mangan dhewe, awake diselesaikno dhewe. Berarti dana-dana wong sugih sing 2 juta iku iso nggo gawe sing luwih penting kaya gawe pendidikan. Paham ini kula nu ikhtiar perang Khandaq ini penting perang Zatul Usra. Bahkan saking ana sing melarat Mas Ribo sakmut. Wong menapa kenyek, inna wa la ghaniyun an hadza. Sudah kok sak epek-epek pengiran ra butuh, inna wa la ghaniyun an. Iku saiki misale sampean melarat. Urun 2.000 go apa? Urun 5.000 go. Terus ana ayat turun alladzina yuzuna mutawwiina minal mu'minina fi sadaqati walladzina la yajiduna illa judahum fasqaruna minhum. Saking sithike sedekah nganti munafik menyek. Sedekah sakmono mbok. Tapi pada level publik itu ketok penting itu nih, ketika 5.000 wong kumpulan kabeh nggawa duit 2.000 kan 5.000 mun ketok duit minimal mun 10 juta. 10 juta panitia wis bingung urusan makan. Jika ana wong menengah kaya misalnya Mas Darwi, Mas Romanto kepen urun 2 juta, itu wis iso dadi energi sing luwih penting dibanding urusan makan. Paham? Mergo sing larat wis nyelesaikno urusane dhewe. Dan ini tidak saya bikin-bikin, Bu. Ya monggo kita wis melarat itu syarat yang bener.
Wis melarat ngalang-alang idatul. Aku ramu tuh. Dosa. Iku saiki tobat-tobat. Iki fatwa ya. Kula wani ketemu pangeran, sampe terserah apa ketemu nggo fatwa dhewe nggo fatwaku dhewe. Jelas bener kula. Mergo kula di dalil yuntikuna bisarok wadur. Nanti agak di dalil. Jadi dia ya, tapi kan lama. Dia ini suwe kue, tapi nggak hemat. Lalu kan dia ini begitu tuh. Ya ini termasuk. Bukan mandi aku. Itu tenang ora guyon itu. Wasul khair ta idame ku lek apik. Jenenge idame tetep luwih apik. Ora idame wae. Terus ane kan yang kepake. Wajan. Apik iki. Ora taala dibayani mak indal jelasna perkara jubila kang den watekno ali ngatasi mas paling insan musuh jubila. Membuat jabalan jubila kang den watekno ali ngatasi mas paling insan. Dawa ta'ala wa ukhbiratil anfus. Lantin hadirno sapa anfus pira-pira nafsu asyuha ing medhit. Sidatal disibang medhit. Jubilat diseden watak napa nafsu ali ngatasi medhit. Nah, karepe wong kabeh medhit iku mau sing melarat mau urun. Alasane akeh wong sugih. Sing sugih mau urun wong akeh lah pengenakno sing melarat. Fata anaha hadiratu mongko kaya-kaya sak temene anfus. Iku hadirat ngadiri apa anfus ku ing syuk. La tahibu ra iso kok apa anfus andi sang musuh. Umume wong yo medhit iku mau rugi. Al makna te maknane. Iku anal marata sak temene wong wadon iku lata kadung memes sapa wadon tasmaku iku lomo sapa wadon binasi biakan bagiane mar'ah minjal dia sanging bagiane bojone mar'ah wong wedok ya mau rugi samane mok nglepasno hak. Lah Rasul te wong lanang layak kadung memes sapa Rasul asmaku gawe murah sapa Rasul ali ngate mar'ah binafsi lan awake Rasul. Samane sing wedok ya mau ngalah, sing lanang ya mau ngalah. Tidak apa pemenang nek seneng sapa Rasul wa rohain saliyane mar'ah. Wa induk sinu lamun ngekeki apik sira kabeh usratan nisa ing ngancane wong wadon wa tatakulan takwa sira kabeh aljura ing rajut ali ing atase nisa fa inna wa kana ma ta'maluna khabira masa temne Allah kana ma ta'maluna khabira fa jazi kumung kemales sapa hukum sira kabeh di lawan iki lan ihsan diklan di malam Jumat mau insyaallah